Ayo ben, salto. Ayo raga. Dijeli seorang Yuki penggandongnya terus apa si bodong surat Yuki nulis iya hei ola ini juga di Maduk Rono karena di Korona joget. Hooh goblok. Nah, ono-ono wae lho. Iya lho Mas, Mas. Maklumi wae sing jenenge wong penggandong jaranan yo ngene iki, beda ro reok. Iki penggandong reok kene ora Mas. Dewaino. Lho iya hooh. Halo Mas Yopi, selamat datang. Iya. Halo. Ini berbeda. Iya. Halo. Kok jenis joget ini aku ganongan tau ya. Thank you.
sehat. Senajan elek ya enek pene ya. Lha bapakmu to, Tan? Oh, tak kira bapakmu. Oh, tangga. Oh iya. Ayo, Mas. Piye? Lah iya, wijine saking ngepen lho. Oke. Ungu rupane. Piye to? Apa ya? Salto ora gubuk. Anton, Tan. Tan. Wi, jimo dhisik salto sing bener. Iki waktune kan derek dhuwit meneh. Salto dhisik kae dijimo ge conto. Iya ora wepas ndas. Kae lho kae. Penggandong saka sing manggala yudha ya arep melo oleh ora? Ora oleh iki wong kuwi lho guru melo wae. Cepet ayo Mas. Hah? Oh iya iya. Ayo iki Mas. Sapa telah ki aku jenenge? Oke, hei. Itu sabaran meneh to. Awas adik-adik. Wah, baik iki. Oh,
Thank you.